Hambur wangi di prasani tradisi Kang Pranyata endalan epipeni Andar beni sata manguri-uri Kanendra diwaka engkang nemetri Hayuan kita Hambur wangi di prasani tradisi Kang Pranyata endalan epipeni Satan manguri-uri Kanendra diwaka engkang nemetri Tos, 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 yeah. Prasani tradisi Kang Pranyata endalan epipeni Andar beni sata manguri-uri Kanendra diwaka engkang nemetri Ketut kaca edan Ketut kaca edan omae emplek-emplekan pupus manggis pupus manggis pupus wong manis wis baduke klimis lan lambene tipis wis memper wong manis pupus kadung pupus wong wuyung eneng omah pikung dijak dolan muteng wis memper wong gemblung
Sore tak boleh aneh yen to seneng aja mengadeng boleh ana ngendi omahe ore
Hore. Oh iya. Istirahat dulu sik. Engko sike. Serem mangkat dikecoh menteh nggo-nggo iki. Sik. Han Johan kurang dhuwur Han. Yo. Leren sakuntara ora apa-apa. Yo Mas Wake angkat tangan. Wake, kakinya diangkat dong. Yo. Sikile diangkat. Sik. Lah ngopo, Bang? Yo, diangkat sik. Diangkat sik. Nanu aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune bayu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu ora apa-apa ya. Kalau karo ngedus jaran ya. Ya jarane didus. Ya leren sauntara ya cok kawontenan udan iki sone ya karo ditutupi sik. Heeh, karo ngenteni sone eyup. Yo udan-udanane yo. Heeh, leren setengah jam ya, Mbah ya. Heeh, men jarane karo resik ilang catake. Wong-wong resik. Heeh. Kledang-kledang kae teko pranyoto janjine datang citra gelang alet welut wisa saumpama